Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Kula nuwun ngaturaken wilujeng siang saha wilujeng pepanggihan. Mugi rahayu sih katentreman miwah mahardikaning tias. Mugi tansah kajiwa kasarira kunjuk dumateng panjenengan sadaya lan kula. Sagunging para sesepuh bini sepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur. Sagunging para alim, para ulama, para pangarsaning agami ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi pinangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luring budi. Sagunging para kadang mitra sutrisna langkung-langkung katurut dumateng panyuwun Bapa Paiman Dalan Garwa, ugi katur dumateng panyuwun Bapa Marsono sarjana agami ingkang satuhu kinabekten. Saderengipun sumangga panjenengan lan kula tansah memuji wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun hambabar handhawahaken sih kanugrahan dumateng panjenengan sadaya lan kula langkung-langkung dumateng panyuwun Bapa Paiman Dalasan Garwa. Sagunging para sesepuh bini sepuh ngarsanipun Bapa Marsono sarjana agami ingkang satuhu kinabekten, menggah wasingkatos kula sak pangomyong sowan wonten ing pahargyan mriki ingkang angka sepisan ngaturaken lumantar kula Bapak Sutarno sak keluarga ngaturaken salam kawilujengan. Mugi katur dumateng panyuwun Bapa Paiman Dalasan Garwa. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah ndawahaken kanugrahan cinalanakna suka rahayu lan tinebihna saking godha rencana lan dukita wara. Menggah atur ingkang salajengipun hanatepi saha nuhoni pun ingkang dados atur ingkang sampun kapungkur wantawis panjenenganipun Bapa Paiman Dalasan Garwa ugi Bapa Sutarno Dalasan Garwa hanggih awit sampun golong kilik ugi sampun sami sufakatipun wonten ing titi kalenggahan ingkang prayogi wonten ing dinten piniji wonten ing rahina punika kula kautus panjenenganipun Bapa Sutarno Dalasan Garwa kinen hanganti hanglarepaken Sri penganten kekalih nuwun injih Bagus Zardari Asif Murtaya putra kakungipun Bapa Paiman Dalasan Garwa pidalem wonten ing Jeponan Ler RT 3 RW Setunggal Desa Manggung Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali ingkang sampun sembodo jatuh krami nuwun injih Nimas Ayu Juliana Dewi Safitri putra pawesenipun panjenenganipun Bapa Sutarno Dalasan Ibu Sri Rezeki pidalem wonten ing Tambas RT Setunggal RW 8 Kismoyoso Ngemplak Boyolali kanthi menika Sri penganten sarimbit kawula aturaken kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapa Paiman Dalasan Garwa lumantar panjenenganipun Bapa
Marsono sarjana agami kanthi sinartan mugi panjenenganipun Bapa Paiman dalasan garwa kersa paring wewarah saha seserepan sarta hangengkuh Sri penganten putri kados putrinipun piyambak. Ingkang salajengipun kula sak pangombyong anggenipun sowan wonten ing rikalenggahan punika kathah kirangipun Bujo Krama anggenipun sowan wonten ing mriki lumantar kula Bapa Sutarno nyuwun pangapunten ingkang ageng. Ingkang salajengipun kula pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Sutarno anggenipun ngaturaken pasrahing Sri temanten kekalih kirang Bujo Krama kirang anggenipun nata basa awit wandhapipun pawiyatan mugi panjenengan sedaya kepareng ulmudharaken sih ing pangapunten. Ingkang salajengipun hambuk bilih sakmangke pahargyan wonten ing rikalenggahan punika sampun paripurna. Bapa Sutarno dalasan pangombyong lumantar kula nyuwun pamit saking pahargyan mriki saha nyuwun tambanging donga pangestu mugi-mugi dugi wonten ing dalemipun sowang-sowang tansah pinanggih sugeng basuki. Saking kawula cekap semanten wallahu muwaffiq ila min thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal pandaya sura katuraken malih dumateng Kadang Pranata Swara Nuwun.